Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, piye kabare? Muga dina iki sampeyan kabeh tansah sehat walafiat lan isih semangat kanggo sinau basa Jawa. Nah, ing pertemuan dina iki awak dhewe bakal membahas ngenani tembang kreasi. Kompetensi dasar pengetahuan, memahami struktur teks, unsur kebahasaan, dan pesan moral lagu tembang mocopat dan kreasi secara lisan dan tulis. Keterampilan, melakukan dan mengungkapkan pesan tembang mocopat dan lagu kreasi. Tembang Jawa. Nah, ning kene ana maneka warna, yaiku tembang mocopat, tembang campursari utawa langgam, lan tembang dolanan. Nah, ning kene awak dhewe mung bakal bahas ngenani tembang campursari utawa langgam lan tembang dolanan. Tembang campursari utawa langgam duweni struktur kang sepisanan yaiku intro, bagian sing ana musike wae. Musik pengantar sadurunge penyanyi miwiti nyanyi. Dadi ning kono musik pengantar sing penyanyine durung miwiti nyanyi. Verse yaiku bagian pembuka, lagi penyanyine miwiti nyanyi. Refrain utawa ref kuwi biasane bagian inti. Nah, ing bagian iki dibolan-baleni. Banjur ana ending yaiku bagian panutupe tembang. Biasane ending iki padha karo verse, kadang uga diisi refrain sing dibaleni. Nah, tulodo tembang campursari yaiku lagu Kuncung, Didi Kempot, Caping Gunung, Banyu Langit, Sewu Kutha. Lah kuwi sing dinyanyekake dening almarhum Didi Kempot. Tembang dolanan, tuladane yaiku jaranan, gundul-gundul pacul, sluku-sluku bathok, jamuran, gajah lan liya-liyane. Tembang dolanan yaiku tembang sing biasane ditembangake bocah-bocah sinambi dolanan. Nah, ing jaman saiki tembang dolanan wis jarang dinyanyekake bocah jaman saiki. Marga apa? Marga ing jaman saiki dolanan wis padha modern, dadi ora kaya ing jaman biyen. Manfaate tembang dolanan ing jaman biyen yaiku bisa nambah kekancan, rukun karo kanca, ningkatake kerjasama lan kanggo sarana sinau. Kok bisa diarani sarana sinau? Lah ing jaman biyen kanggo jelasake kewan gajah iku koyo piye, lah kuwi lumantar tembang. Dadi bocah bisa sinau, oh iki to kewan gajah kaya ngene iki iku lumantar tembang. Nah, sajroné tembang Jawa kasusun saka kang sepisanan yaiku cakepan utawa naskah utawa biasane diarani lirik lagu. Titilaras yaiku notasi utawa angka-angka sing ana ing dhuwure tembang. Titilaras dipérang dadi loro miturut jinise gamelan Jawa. Kang sepisanan yaiku pelok, slendro. Yang dideleng ing wilahane gamelan. Nah, wilahan iku sampeyan nek ndelok tembung lah iku garis-garis kuwi iku jenenge wilahan gamelan. Kuwi bedane enek ing angka 4 lan 7. Yen pelok jangkep jiro lu 4 mo 6 pi, yen slendro jiro lu mo 6. 4 lan 7 ne ora ono. Nah, sajroning teks tembang gunakake basa kang endah supaya kepenak dirungokake. Mula saka iku biasane ing teks tembang ditemokake kang sepisanan yaiku Purwakanthi guru swara utawa runtut swara mburi. Tuladane yen ing tawang ana lintang, nah swarane ang ya. Purwakanthi guru basa utawa lumaksita yaiku ana tembung sing dibaleni. Dadi enek tembung sing dibolan-baleni. Walang kekek, walange kayu, walang kayu, menclok wit pari. Nah, kuwi walange dibolan-baleni. Kuwi diarani Purwakanthi guru basa. Purwakanthi guru sastra, ana konsonan sing kembar. Konsonan ki huruf mati ya. Toto, titi, tatak, tanggung, tertib. Nah, kuwi berarti konsonan to. Nah,
Kepiye bocah-bocah wis padha ngerti ngenani tembang kreasi lan tembang dolanan? Menawa ana sing durung paham, sampean bisa takon marang Bu Sita langsung. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.